Lah iya, tiwas ngono aku utang bang duit pirang-pirang ratusan juta, apa tak nggo nebasno pari. Ngono kok parine kok durung panen tak survei ijo-ijo. Jan, oh, nggawa tas apa Jan? Jan? Anu bahasane nebas pari ya, lha piye Mas? YouTube ya ora cair-cair. TikTok nganu bareng yo urung wae cair, nebas pari ya usume saiki. Tebasan pari modern duit lem apik bang le, aja gaya kowe. Nek ngasih bangkrut kowe malah kacau tak dono kowe. Ya ora apa-apa, sini dijajal sik yo. Aja dijajal sik ngono kok. Mau prinsipem ngene lho maksudnya wong usaha iku ketoke nek bangkrute akeh ya duit nek duit anu duit panas duit lem apik bang lem teken semono piye aku ndungu dikandani anu tak joni teken bang Jakarta name tinggu tebasan pari lho terus kowe terus ketakete karanku roh tenan apa ora kowe ya mudeng regane sekirane je masuk cek wani nebas lah. Lha iki kuliah mau pira kuliah? Yo sementara aja akeh-akeh sih yo 5. Aja akeh-akeh sih. Lah iku paling film setor nang gone DPR kuan iku berasem. Napa lho? Iya meno. Iya. Lah maksudnya iku kok aku roh kok dikandani nyaingi wong Poldur Joni, maksudnya kowe nek bangkrut lek duit nang apa bang ngono. Lah kabeh iku cek yo resiko ae nek bangkrut. Iku nang tas dhuwit ngono jero. Yo lagi lek njupuk ke bang mekar apa apa ketokane mong. Iki duit kabeh isine wis tak cairno langsung iki mang. Wah. Lah YouTube sepi kok. Lah piye? Lah ada yo aja tebasan nek ya wike ora liyane. Tebasan duit nang apa bang, nek bangkrut sesuk nek terus Yo nek seandainya bangkrut pun aku yo wis piye ta yo nek bangkrut malah double rugine. Bayar kuli, yo bayar utang nek bank. Wis pokoke iki mang wis bingung lho iku nggo duit iki mang soalnya langsung tak cairno 600 juta iki mang. Ayo tak cairno cek nah. Tanda tangan yo. Maksudnya kowe yo nek bengi iso turu. Yo pikiran paling utang bank iki jaminane iki mang. Ya nek ana ngetek-ngetekno bos ketoprak apa bos apa timbange uyang-uyang. Uyang-uyang manggone nang panasan. Ije nek bengi ra iso turu, nek ketoprak kowe ngetekno torak. Dan ono ije nyawang ledek, jaga hiburan. Tapi piring lah yo niat apik bang akeh usahamu apik. Menggo uyang-uyang bodho ya kowe jon. Wis piye nang konten kreator yo saiki yo sepine ngene ora entuk job ora. Ngetekno ketoprak, nek ora payu engko terus lede-ledene delok dhewe. Ya lah iku yo pengen penak asline ngene. Nek yo podi lecek lah nek ora dibayar cek yo moh. Boboh wong ngandani kowe bantah terus wegah sing malah.